isih luwih mulya gesangmu. Amin. Tak dongake ginanjar rahayu wilujeng anggenipun makarya ing sadéngah sak papan. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek kendang kentir keli kesintir kecemplung kedung kali bengawan keseserwer ambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati Danalaya tulak sawan bali dalan. Keluarga Pak Sirkan kabeh para tamu sedaya pinaringan sehat jasmani rohani Allahumma amin. Ana sing masuk angin bar nanggap campur sari iki pinaringan sehat Allahumma amin. Tombone mayar ora usah dadak ning rumah sakit guak-guak duit ketemu jodoh tombone gampang paribasan ditaplinjet mampet dibludul ngopet kingsep sawri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan alhamdulillah golek dagelan iso ngujupe ya mung iki menungsane iya wajibe ndi wajibe jek sesuk jek sesuk lah sesuk awak dhewe ra rene lah ya matur sisan dadi isone mung dalu niki kula kalih mbok gandhen sesuk mboten saged sowan lah ngopo rek ora dikon iya piye sesuk ki aku ya selo piye ngono ya lah ora apa-apa gek ra mulih sisan nginep nggone Mbah Kakung ya Mbah ya jan kok sekop-sekop ya pelok barang kanca-kanca musik songo-songo matur nuwun musik kok apike ya ngene sonelok syutinge jos larang kabeh Pak Sirkon ki priyaine sugih rame-rame Pak Sirkan iya oh iya lah ya dulure Sirkon Pak Sirkan ki juragan tebu lho juragan tebu lah iya to wah kena iki latare dicor kaya ngene masyaallah jangkrik iki dalan iki dalan ora latar oh dalan mula kok dawane rame-rame ajan ya mantene ra apa senajan manten lawas ya linggahe ning nggon kelaminan kok ya pelaminan kok kelaminan ki piye to kowe iki tuwa digugu bocah-bocah ngomonganmu celap-celup mencela-mencela pelaminan ora kelaminan mula diarani pelaminan dihiasi kembang-kembang kuwi jenenge pelaminan yen kelaminan ora kembang-kembang cawet oclok jangkrik ane ngisini semu ngandani jenenge pelaminan kok dadi kelaminan lah semu bisiki mau apa pelaminan mula kae lagune kursi pelaminan biru di malam pengantin ngono kae nek dadi kelaminan lah ya Dewi kelaminnya biru lah bahaya susi kok kelamine biru oclok ngono pelak barang Dik sing duwe apa sing kagungan campur sari Pak pangapunten benjang ben kula nderek nggih Pak kok iso ngerti nek iki sing kagungan lah seragame padha sinden lah berarti Pak Dene ya rawuh Pak Dene sing duwe campur sari lah iki luwih gedhe malah geler-ler Pak Dene sing duwe campur sari iki Pak D bos gedene celukmu rame-rame ya Allah arep bawa diganggu kae nah iya iya kekarane wong akrami sone apik kaya nggonku nggonmu nggo bawa rangene no keren werar karamir tur baner tur lah mereke beda karo nggonku ini kompo kok nggo tanggapan among urung ya tutup pandatu turupa among ati pawitane enek to bawa nganggo jenggleng iki nek ora sekop-sekop songo-songo bola-bali campur sari ora waras sekop iki mesti ngono kuwi jangkrik tenan ora mbok teruske Mas ya mung tuluk gendang dut ngono ki tok pendangane piye tuluk gendang dut ngono tok piye kendangmu piye le lho tuluk gendang dut aja ngono lah piye plindang det nah apa yo nek gendang kok plindang det celok kabeh halo po
Le, mbokmu ki po rewang po piye dek ning kene iki? Ana. Andane wong pake lagi golek dit bareng kok anakmu iki ngendi-endi enek to ora? Iya. Nek ki nggonku kono cah ngene iki kekne nggon parkiran kunci gondok. Luput pisan kena pisan Yen gampang luwe gampang nek wong bawa mbok jogeti ta le yen gampang luwe gampang jogeti ngene kandhane ya apa kangge nggon 99 songo-songo iki heran aku mesti kabeh kudu joget saking eloke murah Campur Sari kok ngene mung 600 masyaallah tekono pimpinane ya ora 600 600 nggih Pak oh panjer galak ketoke kok kuwi ajeng petone ya nggih Pak nggih dadi galak lho biasane arep petone galak yen angel ya piye yen angel piye yen angel yang angel kelangkung nggonku yen angel oh nek angel dibaleni kulino ki Pak iki masa ngono nggonku nek angel kei dua kaya wong dondo macan yen angel ka langkung tan kena tinumbas arata yen duwe gawe iki lho campur sarine pengen sehat minum biomoringa terusan kowe iki anyar ngono kuwi koe nunut urip masa ora entuk entuk Sepel wisan. Style ketok iki wis klop ketok. Ketoke aku iki wis masuk karo iki sampean gek golek wilayah liya ya. Ayo Mas. MC. Iki wis kadung klop karo kene kowe golek wilayah liya ya golek Campur Sari ngendi kono ya Mas. Kula to? Nggih pun nek. Sesuk aja saiki sesuk. Aja saiki. Bayarane kanca-kanca mbok gawa kok kowe arep mulih. Ala ya pojo. Kan melo elektun aku. Gembotan no arepan. Oh, apa? Apa masih bater. Neruske ngene jenengan. Ora ya anu sepira dindingane. Jenang gula nggih Mas. Sok nek manggonmu aja ning kene iki, lukir kene. Lah ngapa to? Kaya box salon lho. Pindah rene. Lah nek wayang malah kaya buta pinggiran. Gedhi. Tenan iki sempake tak lungsur kene tak nggo jaket lho iki. Lah iya. Mas, padha-padha le anu to le orjen jenengan kene sing iki kono ngono. Lah sijine putih sijine yo ireng. Iki ngene kono. Lah kowe ning prapatan Tanon. Jangan kula kowe aja lali marang aku iki wong ayu Tak tunggal. nalikane nandang susah sapa sing ngancani Terima
pinter ya. Saobahku mesti pas. Jangono aja. Terlatih. Teko tak cencang pakani gedang tak latih. Kethek apa piye kowe iki sik kaya kethek lho. Senengane gedang kok senengane. Senengane gedang. Mangsane pada kethek apa piye? Jangan aja. Sik Pak minggir Pak kepuncratan Pak. Kaya enek-enek wong subalan kaos kaki ro bonggol gedang kok. Lumayan lah ya ketok nyeni. Yo alah lek sirkam. Ngopo neh? Kowe iki kaya Lancar usahane ya, Lek. amin amin amin. Sudah gantep. Sehat. Lah iya. Ki pekerjaanku tahun 90-an. Oh ya dadi Nyopir tebu aku. oh nyopir lah kok iso? Anak 6 kok. Anak 6 nyopir truk Nyopir tebu. truk tebu kuwi nek mung sarit jaman semono aku mung keturan 100.000. Oh. Tak nggo ngopeni anak 6 ora cukup. Ora cukup. Sak truk kae tak unggahke dadi 2 rit. Oh dadi Tek dhuwur. iya. Wangger liwat ngono, wah stop polisi. Gareng, muatanmu kokean. Aku ya gampang. Maaf Pak, anak kula akeh, aku ya ngono. Sesuk lewat kono meneh. Gareng, muatanmu kokean ki lho. Maaf Pak, anak kula akeh. Ya nek carane dalane rusak, aku njut mikir nek anake akeh bener dalane rusak, tenang bener. Dalan ndi? Dalan sing dilewati truk kuwi man, truk tebu kuwi man. Kowe muni anake akeh dalane rusak aku langsung kating ceneneng. Apa anakmu kurang akeh kok? Anakku ya 6. Bapake piro? 9. Anak 6 nek bapak 9 ki. Lah kena nggo kombinasi. Ngono lho. Mula saking kombinasine kupinge jonjing. Anak 6 ki nek jenengke ora bingung. Ya ben ora bingung jenenge tak padake. Lah nek mung loro lak gampang. Bowo, Dewi, lho gampang. Lah kowe anak 6 ki Jenenge PI. Lho. 6 kabeh. PI kabeh. PI. Lah nek nyelok nomor 1? Ya GPI. GPI ngono. GPI. Anak nomor loro Ya ROPI bobok ngono. ngakon adus nomor 3. Ya LUPI adus. GPI, ROPI, LUPI. Iya. Berarti papate 4 PI Ya mesti. 4 PI padha. Limone mau PI. Mau PI. Lah anak sing nomor 6. Nempi anu karyo gede jenenge karyo gede jenenge. Kaget. Oh, celukmu. Seneng kok anak kok apike ram. Api. Monggo Pak pun dahar rumiyin. Masyaallah nggih. Sehat-sehat nggih Pak. Nggih, Mas. sehat. Mbah, ya Allah. Kuwi iki kembang piring kok mbok sendak-sendok dikira wortel. Kuwi iki kembang piring. Dikira wortel ki babedolak arek. Celuk. Ganden kok celuk. Ah, nggih. Niku gambar kembang gen piring, Mbah. Senes wortel.